Hierro. Aku waktu mbak poit om nam ini popit deh ini pripun aku iku apa kuwi popit iki piye Mama ndi kowe to ya? Wi, makme wi. Delendi. Apa? Delendi. Dir? Heeh. Apa nggo dir barang apa? Heeh. Dire yo orang. Halo enggak Om Capet? Heeh, ben Om Capet to kok. Wes. Rasa ngkong yo wis po wis. Satu kutok. Yo wis yo. Kono bayar. Nggo godir ngene Om Dapit napa? Oh yo. Eh nek sing jeroke nganu alate nggon sekolah ta, Mbak? Heeh. Mbak kok ya pak ya wes kuwi nek pun dibayar nyot kuwi teh nyo eh paring ke kono kene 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 ayo kuwi paring ke mbak pun oh, saya tinta ni susu, susu. Ya, apa pun, kau.